Kata-kata tamnaul majnun iki lho. Nyegah kewan, nyegah wong gendeng cek gak mbling, cek gak nakal. Diarani khisbatan ing khisbah. Termasuk berjuang agama. Nah, apa ngono ku termasuk perjuangan. Khisbah perjuangan. Wong ngandani wedhus, ngandani sapi, ngandani wong gendeng. Nek golek dalile iku lha wajah ora ana dasare lah kedhe tasmiyah. Tapi yo ngono. Saya kene wedhus gak dielingno. Mana ketek pondok gak dikeranggeng yo mari. Ikan gak diumbar, sakane disundangi. Idul Hisbah itu karena tahu kang diarani berjuang, yang berjuang nagomo ibaratun itu susunan kata-kata, jarumpirnya tetembung susunan kata-kata anil man'i songo nyegah an mungkarin songo kemungkaran-kemungkaran sing diarani berjuang yaitu nyegah kaya apa supaya gak ada kenakalan-kenakalan. Iku berjuang tugas sampean kabeh. Lihatilah mari haking Gusti Allah to tatananing Gusti Allah. Krana agumu yang lihatilah. Tujuane apa ta sianatan krana ngreksa dilemamnu. Maring kang den larang, mamnu iku bisa menungso, bisa kewan. An mukoro fatil mungkari sanggo ngelakoni kesalahan-kesalahan iku tujuannya berjuang nyegah aja sampai loh kesalahan-kesalahan ini dilakoni lah kadang-kadang sing ngelakoni kesalahan ya ketek ucul gua andol ibu cawe itu karuan iku tuh dikandani ketek dikerangkeng ulo yono. Bahkan saiki manuk iku sing uang iso regane sampai puluhan miliar ya, bukan juta. Mergo ditata iso ngoceh iso ngomong iso pegak karuan. Mergo dilatih. Waman ul majnun te nyegah wong gendeng ani zina songo zina. Senajan wong gendeng gak duwe akal yo. Nek nglakoni zina ana gendeng kok pacaran yo kudu dilarahi, aja ngono. Senajan wong gendeng gak duwe akal. Wa'idna li bahima lan ngumpuli raja kaya kok ana gendeng pacaran yo wedhus wedok yo kudu dilarang, aja ngono. Mulai wedhus e manak. Kaya menungso. Kabeh iku dihakilah karena tugas-tugas teko Gusti Allah. Tugase Gusti Allah sing diarani agama yaiku kanggo nata apike kaya apa. Berarti termasuk untuk perjuangan sama nata nek pondok mulai ketheke jarane kaya apa kidange. Wa kadza man usabi lan kaya mengkono-mengkono kaya mengkono-mengkono di sing penak rujuk iki man usobi mengkono man ul majnun ya man usobi itu nyegah bocah cilik ansur bil khomri so ngombe minuman keras bocah cilik kudu di
jogo ojo sampe lho cacok diombeni toa ono ae. Semacam bocah cilik gak nek diundali pil ku iso tadi akali rusak. Bocah cilik kok dadakan lho pacaran oleh dikandani, tapi sing akeh bocah cilik kudu sekolah TPQ. Dula ngaji, gak sekolah ya dipaksa. Wal insanu ta menungso iku ida talafa ila atlafa nalikane ngerusak sapa insan zara wiring tandurane liyane insan muni amal den cegah sapa insan li hakko ini karena tugas loro nek ana menungso kok ngerusak tandurane kanca-kancane tandurane tanggone iku aja oleh semacam yang dirusak bukan menungsoe tapi jagunge. Kenapa kok gak oleh ahadu mata sarjini hakko ini? Ya hakullah, ya hakke Gusti Allah, gak Gusti Allah gawe tanduran ca mulai teko jagung iso metu oyote, metu wite, metu godhong yang tumanggal pare suwo dadak dibacoki. Dipateni yo gak oleh. Gak durung Gusti Allah gawe karek mundhak tok kok diketoki. Iku termasuk khisbah samana. Kira gampangane. Soale apa ta? Fa inna fi lahu nama ya. Saat temene kelakuan air itlaf talafa ya. Atlafa iku maksiatan iku ya kesalahan-kesalahan maksiat. Ya tanduran apik-apik wis digedhang apik-apik kare wong itu diketoki. Nek kok pancen unjuk rasa ngerusak gak karuan iku maksiat. Nah saiki lho nang gone negara PKI mau tak delokno televisi Hongkong unjuk rasa teman-teman gak karo-karo ya ngono. Negara PKI nyatane ya ana unjuk rasa searat-arat nguantem gak garuan. Ini kok emosi, mbok sebab e apa? Nyontek nang pondok tak delok. Wingi tak kluyuri ben sore, masih samonake nggo sepeda motor sampai ewonan gak garuan. Kok nurut kabeh, rapi kabeh tak delok. Melakune bocah itu berarti kan ditoto wis apik. Tapi hati-hati lho lanang-lanang. Seminggu iki tok ya sing kelah beda motor pinggire pondok iku loro. Untung dudu wae pondok ya, tapi wae tanggone pondok ilang loro. Hati-hati. Iki pirang-pirang malih sepeda motor. Nek derajat tok minggu iki loro ilang. Sing dadi perkara iku lho ngene supermarket wetane pondok. Lah kok isone lho. Penek dicolong kabeh jerone iku. Hati-hati tanggane pondok lho. Kemalingan. Supermarket aja jugo-jugo. Ki sapa sing arek iki? Iki wetengane pondok kok akeh sing kelangan. Iki ditata keamanane ya, Mas. Nek pondok iki sembrono. Iku senajan wis ana dongane tapi ditoto, jangan nanti keserobotan kok saiki maling pirang-pirang gak karuan ndi-ndi. Siji wasani ten nomor loro tugas sampean maneh kanggo berjuang hakul mutlaf aleh wae al mutlaf aleh apa mutlaf wong wa barangi Bahuma illa tani barang kang dirusak ambe ya mutlaf semana barang semana wong. Nek ana pengerusakan-pengerusakan tugas sampean ngandani ojo ja termasuk pencurian. Ini tugas wong berjuang sampean iku jaga aja sampe ana pengerusakan-pengerusakan. Bahuma illa tani
bahuma utawi akoini ya tugas loro kanggo sampeyan. Ilataniku sebab loro, ilat alasan, ada dua alasan kanggo sampean berjuang. Tanpa silu ikdahuma kang ora podo, pisah ora podo ya maknane. Ikdahuma salah sijine ilatani anil ukhra saka kang liya. Sebabe sampean besok berjuang ada dua alasan. Ibiyen jangan kok cocok kakak saiki ditepak maneh. Malau kotoa torofa wiri. Malau kotoa mongkolamun medet sopo rujuk uang nih sopo insan ya, uang dan insan wedo uang. Torofa wiri bini. Torofa wiri. Ing makna apa torofah ini, makna macam-macam torofah anggotane ga enak, pakaiannya ga enak, yang paling enak apa ta sponco indrone ya, torofah sponco indrone liane wong. Wong kan ngetok tangane koncone, tapi bi ini kalian izine gairi ketokan tanganku. No. Senajane diperintah no, pakai tujitat teman-teman dan temu al maksiat tu maksiat salah si anu mau. Colongan sapiku lo, colongan wedhusku senajan si wongkon sing duwe ku ya sek salah. Tapi wakot sakota sakota bebas hakul mujna aleh hakul apa nak jahsi hakul mujni ya gitu hakul mujni hakul wong kang ngelakoni kesalahan mujni aleh wong kang ngelakoni kesalahan aleh wong ini mujna siano sing dipraktek ya wong sing ngelakoni tugasnya mujni aleh wong kang ngelakoni kesalahan mirip ya, tapi gak podo lho mujna mujni bini sebab ini apa, wong itu ya, insan tapi yang dewe dikongkon ya bebas podo kalau pak dokter dikongkon ketokan sikirku sebab kena kanker ini gak diketok dari perkara. Nah, pak dokter gak kena dendam masih ngetok sikile wong. Mergo apa? Mergo ngetoke atas izin wong sing duwe sikil kon gak diketok nggarai kanker. Ngono wae dedelen wetengku. Kok bayine gak iso metu edok-edok iku. Bagaimana pak dokter gak apa gak dosa ndedel wetenge cawe edok. Yo. Ya sakjane cara undang-undang hakikat dedele iku dosa 50. Tapi ngetokno bayi oleh ganjaran 100 sik badi. Ya padha karo nandur iku lho. Kelangan bibit sak karung demi panen 5 karung. Berjuang ngono lho, Cak. Kudu wani nglakoni dosa demi ganjaran sing luwih akeh iku namanya berjuang. Ya contone kaya mau. Dedel wetenge sampean mergo ngetokno bayi sampean gak iso nglairno. Iku ditoto berjuang kudu badi. Ojo nganti rugi. Ngerugekno gak berjuang malah kejahatan. Kula gampangane. Fatas but al-hisbah. Moko tetep al-hisbah diarani berjuang, ngono sik berjuang. Senajan katoke ngetok tangane. Nek gak diketok tangane wong mau dadi kanker gak karuan. Ngene kencing manis wis kare catu borok gak iso nek gak diketok. Wal man'u bi ikhdal ilataini wal man'u ta nyegah iku bi ikhdal ilataini sebab salah sisine alasan loro iku sing iso nggarai iku termasuk nyegah sing oleh menyegah gak oleh
Senajan iku raja kaya gak diakal wal bahimatu te raja kaya bila atlafat nalikane ngerusak bahimah. Makot mati matir maksiat. Sik ngerusak apa mati. Makot adhimat teman-teman sirno al maksiat wa kemaksiatan. Walakin tapi yas butuh tetep alman apa nyegah. Bihtal ilatanya sebab alasan salah sijine alasan loro mau. Wedhus iku nalikane mangan jagunge wong ya gak dosa, wedhus kok dosa. Tapi sampean kudu berjuang. Wedhus aja dipangan jagunge wong iku, tanduran jagunge mudak bejat gak karuan. Sampean nyegah wedhus jek mangan jagunge tangga termasuk jihad. Masuk khisbah aku terus no dewe aku sampai pirang-pirang udah dini walakin tapi fi daki kotun fi ku indalem daki kotun indalem dija wis nguripasnya alman uang daki kotono tawi masalah kang mendetil tapi masalah hukum itu masalah saya lembut aja mendetil masalah Indonesia masalah kang lembut tapi sama nyelidiki hukum sampai hukumnya wedus kaya apa hukumnya gendeng kaya apa hukum betul-betul itu mendetil banget itu kalau saya nonton hukum itu sampeyan dari pengadilan itu iso. Ya biasanya pengadilan teman-teman adil nah kan pengadilan kudu iso ya lulusan pondok nah, gak tahu maca Quran gak ngerti arep kan jadi pengadilan bujat kape gak karuan ini kita Indonesia Indonesia mayoritas penduduk Islam ojo nanti pengadilan gak ngerti undang-undang agama Islam gak ngerti Quran hadis jadi sekolah pengadilan dia lulusan pondok pondok di sekolah pengadilan ke undang-undang nuci kok Quran hadis ataupun gawean DPR hanya pengambilan ke Quran hadis tapi pengadilan gak iso moco kulhu ono ae gak pengadilan setengah gendeng ya ono ae akeh lo Indonesia ini salah emang iku mau tapi kudu pengadilan kudu pinter agomo goro-goro sing diadili urusan-urusan undang-undangnya no agomo melanggar agomo gak tadi wong Islam tadi orang kafir mana wawa anak lasna anak situ wawa utawi edaki kono ya ga. Kok angel dia mutusi kono anak saat temennya kita iku lasna orang kita iku anak situ nejo sopo kita bihrojil bahima kelan ngetok norojo koyo man al bahima ing negara Jogoyo bal khifdhu maliung cim bal khifdhu tadoyo maksud bal khifdhu balik njogo mali bandane wong Islam lho aku kok busaran ngubrak wedhus teko jagunge tangga iku berarti aku jihad ring rojoke bukan jihadnya apa jihadnya njogo jagungnya tonggongnya juga rusak itu termasuk khisbah berjuang no agomo termasuk ini ada jagungnya tonggong dipangan wedhus saman kudu ngusir wedhusnya bukan kok berjuang no wedhus bukan supaya jagungnya tonggong juga selamat ini dikias no kalau itu akeh banget ini imam idil bahimatu karena tero jokoyo iku lawa akalat lamun mangan apa bahima mangan-mangan maitatan ing batang angus sari batang ngombe bahima min ina in songo wadafi dalam ina khomer utawi arak khomer auma untuk banyu masuk pun kang campur bi khomerin kawan arak lam tamna mongko
ora usah nyegah siroha imbahi mamindu songko songko akalat saribatkan akrui kenek surpuyo kenek barepote maneh lho nek pedus mangan jagungnya tonggo kok dilarang tapi nek ono pedus mangan batang apa tapi pedus doyan niku batang tikus gak apa-apa wedhus kok ngombe minuman keras gak apa-apa, wedhus ngombe barang najis gak apa-apa. Tapi wedhus mangan jagunge tonggo kudu dilarang. Niki lah kena berjuang kaya ngene iki sawang kudu sonoto ngono. Nek iku oleh iku gak oleh, iku haram iku menang jagung wedhus mangan jagunge tonggo lho haram, wedhus mangan batang tikus halal. Wedhus ngombe arak halal dan metoto halal haram paling pedus bisa sama bingung misalnya bayar juzu balik undang itamu kila pisau itu apa makani sapi sakwot asu-asune kanggu berburu kila pisau kasu kanggu berburu biar berburu kanggu asu saya ini kanggu bedil aljifahing buatang wal mayitat sampai apa barang kewan-kewan kang mati sama di asu kanggo berburu kenek pakani batang yo mergo apa iku iku termasuk gak kok dilarang ini batang dipak makna asu ndak apa-apa iki baru ngene kemau tapi ini asu lho mau dusi tonggo kudu dilarang iki anjing jangan makan dusi tonggo bilau dikepuk ngapain ini asu mangan batang wedhus gak apa-apa ngene iki netokno hukum ora baru sampean tahu ternyata itu siji desa siji cara tugas sampean bagian noto masalah hukum iki bab tetap hukum apa ini walakin tapi malul muslim utawa bandane wong Islam iku ida tu'rid lidya mahlul muslim iwa tu'rid lidya wa qaddanna ala khidihi kok buna yu'rat gak penak ya walakin tapi mahlul itu bandana Islam iku iza tuk radul ya gak penak itu iya ono kena nalikane Lidya maring kasio sio mari dilir wakno iza tuk radul nalikane den gak diurusi diharani apa aja dupno tekakno terus den tekakno no ya Lidya maring kasio sio tapi ini ono bandane wong Islam gak kawurusan wakot damal kuoso kita ala khidri ngatain jogo malul muslim dikori ta'abin tanpa kangelan wajib apa wajib apa dari mengkono-mengkono khifzuhu mau alain amarang kita khifdun kormo jogo lil mal marim bondo tapi ini ono saiki lho ya kemau contohnya waduh si tonggo keleleran itu gak diurusi terak montor nah kita kewajiban juga waduh si tonggo juga gak terak montor termasuk khidun nirmar itu termasuk khisbah saman berjuang juga bandani tonggo juga keleleran senajan saman gak diperintah no tonggo sampean itu termasuk khisbah sampai kau ngono cekelasi berjuang itu begitu berjuang kok api-api kelakuan ya no agomo berjuang sembarang kaji dati api-api ternyata berjuang kalau kok mbulet mulai teko cerita udus mangan jagung sampai kelasnya ya iku jadi bupati korupsi pelawa koat juratun li insanin min uluwin watah taha
Oruroton diwai. Balawakat lamun ceblok cicir, kalau kaya cicir kau tuhan ceblok. Curoton liinsanin, curoton opo liinsamin uluin. Curo kemana macam-macam wadah-wadah itu mana? Lima wadah nanya repot. Ono sing kendi, ono sing genuk, ono sing opo wadah liinsanin ketui menungso. Min uluin songon dhuwur. Watak tananu kono ngisore jura karuraton diwirihi sajane mak jura kon me padha wae dimare wadah apa saiki karuraton diwirihi apa makna apa wadah sing sepecah nah oh kendil kecilian dana gedeno apa ini wadah iki anu kemaron ya. Wis Allah pamanane ya. Apa wadah kemarin digawe kedhuwiane insan. Watu faul juruh. Monggo den tolak al juruh apa wadah sing kon dhuwur kendhil cilik ngono ya. Niki zil karuh kang njogo karuh. Wadah sing gedhe mau. Karuh padha sakne meneh padha saiki kendhil barek dandang, samar kendhil sing cilik. Dandang sing gedhe. Lu sampai ngurbakno kendil sing cilik daripada dandang sing gede pecah. Wah, iki nek kata sapluk pecah kendil nok nduri iki nibani dandang nok ngisor. Luwe gede. Dadi ngurbakno benda kecil demi nyelametno benda besar iku termasuk khisbah. Berjuang. Iya tapi kan mecah. Iya nek gak pecah sing ngisor tambah pecah. Nek kencane kendil paling regane piro? 10.000. Orang tuan tak regani saya ketahu tu. Iki kias nu dewi ngomau. Laluman irjuruh minasukut orang kerana nyegah wadah mau songgot cicir tidak belum mau. Kendili pecah di saplu. Niki pirang-pirang kaya kene biyen nalikane mulai dan dani pondok. Iku akeh banget. Ngelakuin itu solimo demi ganjaran seket upirang-pirang ini. Nah ini pian gak wani ngelakuin itu solimo itu ya gak tadi pondok di samruan, di orkestran, di sembarang kari gak karuan iya gue nopo baik kanggo promosi pondok ini ku jaman kiai no P3 kena Golkar dewe tapi ku kanggo berjuang supaya sukses saiki. Ya ki contoh nggo toko pasuran kiai-kiai esuk toko Jawa Tengah kiai-kiai Jumat namane sekali toko 50 swidak jare. Ki perbandingan rata-rata lho yo mbok aku gak tau promosi radio ngene iki. Promosi radio TV sale karek dirungokno aku ngulang ngaji. Pendino tamu bis-bisan kiai-kiai untuk perbandingan. Ini buktinya kan dianggap kene sukses. Mergo apa? Ya asale cilik dadi gedhe. Niku kene wani ngurbakno mau. Nglakoni dosa cilik demi ganjaran gedhe. Kurang gampangane. Fa inna sak temene kita. Iku lan maksud ora nejo sapa kita. Man ajurati ene gawada mau sing kendhil cilik mau. Wa khirasata lan jaga juruh. Min antasiro sehingga itu jadi apa juruh itu kasih rotan pecah lil koruroh karena koruroh wadah sing gede mau apa ini saya kasaran ya dandang nah. Wis tadi kita kabeh mau wani ngurbak no wadah cilik ya wis demi nyelamat no wadah sing gede itu berjuang untuk begitu wani ngelakuin itu solimo demi ganjaran 10 sebati. Watamna'u al-majnun minazina. Watumna'u ya, watumna'u lan dicegah. Al-majnun sapa wong gendeng minazina sanga zina. Lha iku senajan zina iku mau kanggo wong gendeng. Lho ya wayahe gendeng gak nuwuh dosa tapi kan utuh kudu dicegah. Wong gendeng kok iya, mas wong gendeng beling ya dicegah. Wa'idnya anil bahimah lan ngumpuli
raja kaya kono gendeng ngumpuli wedhus. Wong gendeng lanang wedhus wedok. Lah kasur bi khomri kan ngombe khomer. Wong gendeng ngombe arak ya aja oleh. Gendeng iya masih gendeng ya dicegah. Lan bedakno ngene iki menek wedhus ngombe arak kok oleh. Tapi gendeng kok gak oleh. Apa bedane ini? Ini iku sik anakan menungso ya. Wedhus anakan wedhus siji maneh. Iku baru berjuang tentang ngene iku gak padha siji desa siji cara. Wakan wala niku kaya mengkono-mengkono tumna umau asobiyu sapa bocah cilik. Makanya asobiyu lasyanata lil bahimah al-maktiyah awil khomri masyruk lasyanata ra'ono jogo kanggone sobi lil bahimah kedua rojo koe al-maktiyah kang den kumpuli awil khomr teo khomr al-masyruk kang den umri bucah cilik yo gak kebobohan bucah cilik gak iso nyegah palsianatan balin joko lil majnun mare wong gendeng ansur bil homer songo ngombe homer lalu kenapa nih wong gendeng kok gak oleh gak jane wong tapi kus gampang niki tapi gede-gede no watan zihan lan bersihakan lahu maring majnun mau supaya wong gendeng mau ya cek tambah nemen wong gendeng ngombe arak tambah nemen gendengnya pamin haisu innau balik sekiranya saat temennya majnun iku insanu menungso muhtarumun kang den mulyakno kena apa nih ada wedus ngombe arak kok dijarno aja jarno cek dintek no ambil wedus arak ya tapi kena apa nih gendeng ngombe arak kok dilarang iya arno gendeng si anakan menungso cek kudu di mulyakno misal berjuang ring wong gendeng mbak ring wedus ya gak bodoh bangun lagi terus no ring sapi mbak wedus gak bodoh oh nek sapi ngene nek wedhus ngono cariku baru ring kewan. Kira baru sampean tahu nek wong Tuban Bojonegoro iku gak padha carane sampean berjuang. Pamongan lor karo ramon kidul iku ora padha. Carane kaya apa? Fadi lataifun. Fadi ayadi lataif ya, rujuk menguri. Lataifun dakikoh. Lato ipun iku masalah-masalah kang lembut perkara-perkara kang lembut saking angele masalah hukum kaya ngono iku daki kotun kang mendetil cara makna murate daki makna lembut ya doae wah iku betul-betul sesuatu yang mendetil nek saya untuk dadi hakim nek teman ada hakim sing jujur angel ternyata baru mutusi beda no antara wedhus karo sapi gak podo tetan semacam podo kewane layak tapaton orang ngerti lah maring lato'if kaya dagi kok kena marang lato'if ilal muhakikun ayo wong kang podo muhakikun wong sing mendalami-mendalami kabeh nuwaya ahli hakikat ya gak iso nih kawai S2 lulusan pondok apa nyeleksi hukum sing kaya ngono mau. Iki mau laporan teko wali murid. Wali murid. Oh, no omah. Anake sing sekolah melok kene lho. Wis melok nang ngarep bapak perguruan tinggi pondok sing gak mondok nakal-nakal. Wedok kecekel nakal. Wis tak todong kok ngaji. Kira-kira ngaji. Wedok. Wis mulai rambut dianu. Padahal sekolah nang kene. Kandani yo, ni ono sekolah nok gono rambutnya kadang disembir tuno bay, eh amas lo, iko ono itu lampu nato kong tuan ni, bay itu sekolah nok rambutnya disembir, nang sembeling, baru pak pak ni komon dok tayo, anak buatan purun, naik kaklo berpuji sampai mati, naik mari, deh, cara aku yo itu nek sekolah nok gini nak omai parak pala mondok bay, yang ini melok ngaji dah. Dolek ya, kata sedoro sampean rambutnya semir itu. Coba itu rambut semir kak calon rokok gak ono iku ono ya. Nek lanang sok pasti dik-dik, terus tengah gendeng.
Aku itu orang mesti semir kono ae. Nang sekolah anak kene sing ngomong bapak e, mbae ngore aku. Ono-ono ae. Cakep banget ten Hitoto Tahayo. Melok ngaji amin ya. Endi mau kembangane? Palayan bagi mengko rasa yogya. Apa ayu palayan den lalekno ana latoif. Jadi sampean tugasnya mempelajari masalah yang mendetil tugas sampean iso abot noto bangsa Indonesia iki masalah urusan-urusan akhirate abot tugas sampean sumafi mamo kari-kari dalam barang yajib bukan wajib apa tanzihus sobi bersihakan bocah cilik wal majnun lan wong gendeng andu songoma. Masih bocah cilik wong gendeng ya dijogo lho cah. Aja sak dumane gendeng, dumane cilik banjur dibebasno ya aja. Lah iki tetep ya iku mau undangane pantese kaya apa. Cara nenangono te penyelidikan diselidiki dhisik, oh cocok ing ngene. Den kene nodong ring anake wong-wong Indonesia ya anak yo wis menan sekolah nono TPQ gak usah diulangi Garuda Pancasila tiga ya apa diulangi ngaji maca Quran dungane wudu dungane salat wis kuwi ora apa terus sing TK tinggalane lonto buak kabeh kok sampe ngerepoti sing diulangno gak jelas apa ijun sing ulang gak normal pisan maksud gak normal lah ya wedok ngulang gak kudungan, sayaan, nek ndiluk-ndiluk katok silite. Iya, ono gak kok nyogrok wong urine. Ono-ono aku roh kok guru kanak-kanak ngono gak iso grok silite ki opo. Gak pantes gak iso noto. Guru kanak-kanak kudu tata krama. Ya kudungan, pakaian sing opo, mudak ki wasen-wasenan murite. Ono guru kanak-kanak, ono wong diam tuban ya dele lah ono. Dele ila petuk. Nah, sama seret ngono-ngono. Guru kanak-kanak kudu ditoto, iku biyen tuban tuban saiki, tuban biyen. Tapi soal aku roh dhewe biyen iki. Jamane sik bupati sing dhisik. Iku tuban ana apa maneh lamongan ngono ta terus no. Lamun apa ngene Gresik teman-teman. Kowe mosok gak diterus kok gak ngerti ya. Ditoto guru kanak-kanak kudu pakaiane tata krama gerak-gerike tata krama cek ge conto bocah cilik-cilik ku gampangane begitu. Endi bocah ikut ya taradat fiman ima ikut krana teman-teman se yu bayar yu taradat gak ya yutarodat fiman ima yutarodat dan kok di bulan paling gak pantas yutarodat iya jangan makna sih di bulan balik ini makna murad ya Allah gimana ditoto ya teman-teman dan toto apa fiman ima yang dalam nyegah sobi majidun ditoto di bulan baleni yutarodat ini ada bucah budu-budu caranya ngandani gak kena pisan bindu kutubing 4 ping 5 di ketinggalan ini bin lupi sehari so ngaku pakaian strobien saya juga pakaian-pakaian yang buka-bukaan kaya rok sayak-sayaan baik itu gak wani ya biyen sik ana 10 tahun yang lalu sekolah SMA wedok nang rok-rokan. Lah iya gurune kaya apa mbek gak kudungan. Lah SMA ge conto lho. Wong Islam bisa kejowo nek Cina Londo kafir karuan. Lah wong Islam yo ngaku Islam kok sekolah SMA wedok nang rok-rokan. Iya yo iku setengah setan ya. Nah itu kandangnya yuk, terus nunggu itu haram 100% kiai sa Indonesia, NU ini Muhammadiyah, baru kan ngarani haram lah kok dipraktek no sekolah negara bisa
podo gak waras sih bupati ini sudah cekel mulai kadek tekek koni lo bupati gak tanggung jawab lo itu mlebu neraka Pak Bupati mau tenarang seretan kupingnya Pak Camati, Pak Bupati ini gak gelem ngiling lo itu undang-undang agung ya. Ini gak nambah gak ngurangi aurat itu wajib ini harus ngalah lo gini mbak orang Arab pengarap pakaian berukut kene wae sedulur pakaian wis ngene iki lho katok matane katok irunge katok pipine nah, katok drijine arep oleh kedudukan karo ngono teng arep ya mari gak sembedane pacare mbare mungso ya kok pakaian ireng-ireng lho kene wis ngalah pirang-pirang undang-undang agama nek Jawa iku wis dadi apike kaya apa iki nek wong ayang keras awet bisa melanggar iya aku melanggar pirang-pirang aku mau nak Jawa ini lah kok ngono ini gak dilanggar kayak sama aku yang dunia ini contohnya melanggar ya berang sampai turuti orang di pendidikan tidak ya pada melanggar agama mereka demi untuk cek suksesnya sedaya ini loh kalau kata-kata lato ifon daki kohnya wangkone dari wangkoi ridare kliane mengkono lubsul haris saya kene lubsul haris maknani pakaian rok cekaan wahila wasana wanasa wasana ta'arrot lima tastari lima nusiru ilaihi fil babi saris wasana wasana ta'arrot bahkan jelentrehno sopo insun jelentrehno yang rano lima maring barang nusirukan isyarah itu kan jelas no ingsun ingsun Imam Ghazali ilai marma fil bab isain bab ketiga mu di jelentre no jelentre bab iki no bab ketiga iki bab berapa iki fa ing kul ta lamun takon sapa sira fakul luman te sekabe wong ro akan ningali sapa man bahaim ing pira-pira raja kaya raja wedhus sapi namanya bahaim kotis tursilan teman-teman dan umbar apa bahaim bizar insan yang dalam tandurane menungso bali wajibono atau wajib alahi ingatasi man ikhroja pengetokno bahimah bagaimana saya petuk ono wedus datang mlebu no ngone tanduran jagunge wong apa saman katok wajib ngusir wedus mau soalnya sakno wong sing duwe jagung ku dipangani wedus nangis kelongkongan bagaimana saman katok waktu sama sepedaan montor mandek ngubrak wedus mau apa gak iku contoh lah ya aku terus mau dhewe iki lho contoh kecil nomor loro contohnya wakul lumante sekabe wong ro akang ningali man malan ing bondo li muslimin kedung Islam asrafakan margi apa mal alam dia ing atase sirna ya kasiyo-siyo kalih wajibono to wajib ale ing atase menawa khifdhun jogo mal walaono barang kanca sang pinggir segoro banyune segoro tambah amber wah nek gak sama slametno ya keterak banyu ilang iki apa sampean wajib nginggirno barangnya tonggo cekak keterak banyu segoro atau duduk sampean kita masuk khisbah ini kaya apa weh jawabane fa'in kultum lamun ngucap sirokabe inna dharika sak temennya mengkono-mengkono wajibun inna dharika wajibun sak temene mengkono-mengkono murid pas juga ada ya ikhrajua kena khifduhu ya kena rujuk itu ikhrajua atau khifduhu itu wajib pun wajib upamanya sama ngomong wah wajib itu ini ada barangnya atau jagungnya tonggo dipangan wedus diubrak ini ada barangnya tau ngapain keren pinggir no saman kata wajib berjuang no ini kapan itu wajib? Bahagia utah ikilah wajib taklifun tugas-tugas satu tun kang coro saya ini keterlaluan
Wah tugasnya ngabut nih, ngeliwati wates jireng biyen. Yuk ati kang nekakno apa hadza mau ila ayasira marian to dadi ani sanu sapa menungso musakhomu iku musakhoron den tundukno liwa ini kedua liyane insan tula umri sak suwene umure insan. Wah ana nek ngono wajib berarti kita lak tugasnya berat rene wengi kudu nata bondone wong pirang-pirang sing gak tepak dibenekno upamane melok ngono. Wa ing kuntu lamun ora namun ngucap jira laya jip ora wajib apa agama. Wah gak wajib. Ya maneh manjine. Malam wajib mung ora al-ihtisab apa berjuang lah. Alamane ngatasi wong. Alaman yang resip malah gairi gairin dah hak aini yang gairin yo apa tak kata yang resip malah gairin yo anggap sapman ing bandane liyane man walai saurano kelahu kedue ikhtisab sababun apa sebab siwa muro ati malil gair saklianin jogo bandane wong liya. Wah, nek kapan bakas mengkali kaya ini balik mana undang-undang pondok aja. Agama iku nata, apike kaya apa? Siji desa siji jan balik mana rono. Saiki nek diterapno saiki membingungkan apa maneh kadek sampean dadi pengadilan. Nah itu loh, ini pengadilan ini bingung perkara masalah, nunungnya mau tak wocok mana karena 20 tahun gunakno oparan itu bungsone narkoba, kekunangan apa diputusin, ngusakno gak diputusin kaya apa bojo ini ngilingno gak digugu nah itu kaya, ini membingungkan pengadilan ini kalau gak diputusin rokok bawan rokok hukuman ya tambah dicontoh wong pirang-pirang diputusi engko sampean gak iso ndelok TV-ne gawe seneng-seneng ah membingungkan iki nek kan pengadilan kena urusan nunung kan gak roh engko njero pondok geger pelawak paling top dadakan lho nguntal pil koplo sampe 20 tahun iki membingungkan pengadilan. Hasilnya kaya apa? Fanaku lemoko ngucap sapa kita hadza utawi ikilah hadza utawi ikilah apa nek gawe hadza iku rujuke pirang-pirang ikilah perkara ngono wae ya hukum kan perkara kene iku bahsun dagikun iya ta Pak ya bahsun iku bicara atau bahas bagi kon kang lembut homidun kang samar wah iki angel kena ngono iku ini sampean dadi hakim kena kaya ngene maju mati mundur mati sing selamat kok ndi ya nek akeh besok sama keterjang hukum kaya ngono iku wal qaulu utawi dawu al-wajiz kang ringkes kang singkat wis garis besare cara gampangane fi ing dalem hadza wis kanek masalah sing maju mati mundur mati ana mau iku ana kula ento ngucap sapa kita mahma qadara semong-semong semampu sapa wong alahidhe ngate njogo mal wae ya mal wae minan dia songo kasio sio min ghairi ayanal tanpa yang tau ngenei hu ing man man jika podo ya tak abu nopo kangelan fi badai dalam awa iman
Au khusrun ta rugi fi maling dalam bondone man. Au nuksun ta kurang fi jaing dalam pangkate man. Wajib apa muka wajib ala yang ngatasi man apa dari kamu kono-kono khifdhuhu. Wis saiki putusane ngene. Nek kira-kira sampean iso berjuang no bondone mau gak ngrugekno sampean, gak ndadekno sampean kecelakaan, gak ndadekno masalah ring sama, ya sampean kudu berjuang. Mbok piye me wis dibenekno nek ana barang gak tepak wirang-wirang contohnya kaya ana saya cekak gak kudungan pisan nok pinggir dalan mas sampean roh lha iki apa dielingno dileng tapi padu gak karuan. Apa gak dielingno aku bisa ana akhirat kena perkara. Lha iki balik mana? Siji so siji cara. Tugas sampean kudu pinter banget bisa iki dielingno iko gak ikut bisa iki gak. Siji karo santri pondok nek aku tak bisa iki. Tapi nek dalan telon ya siji maneh aku bisa ya bisa wong. Lah gak pro. Kenapa ndak sama gak adil? Iya memang harus gak adil. Ini adil mudah bujat kape gini. Tadi gini harus keadil. Keadil ya petok santriku rok-rokan cekak tak pisoi. Petok pelacur pinggir dalan rok-rokan cekak tak wasiai. Gak podo tak. Lu ini kira jasa ngangin misalnya sama tadi hakim ya. Baru tahu oh ya apa caranya. Bapak-bapak tadi hakim kabel lagi. Urusan ini tatanan sama nek jadi hakim besok. Ya kan. Padahal kota utai mengkono-mengkono kira-kira wajib biku kukil muslim dalam berapa tugas-tugasnya wong Islam ku tugas sama ini wajib besok iku kok sama tugasnya berjuang hisbah langgono ku angeli berjuang iku wani sama jadi kiai bukan main. Balua balik utawi khifduhumu ya iku akalu daro jadil hukuk luwe sidik-sidik tingkatane berapa tugas-tugas sampeyan. Niki kaya apa engko sampe iso mraktekkan kudu diangen-angen mulai saiki. Iso sampe bakal ketatap macem-macem ana besok ya. Wal adillatu tawi pira-pira dalil-dalil al-mujibatu kang majibaken li hukukil muslimi maring tugas-tugas wong Islam kasih rada niku akeh banget. Aja mung pedoman Qur'ane hadise wajib le yang diterapno. Akeh lho saya ngeterapno Qur'an hadis yang tidak sesuai dengan sasaran dadine malah gegeran. Contohnya kaya Irak me Iran, paten-patenan gak garuan memalukan. Niki lah sampean kudu iso. Oh, cocok ngene tadi. Wahala utawi kila ail khifdhu monjogo iku akalu daro jati alwe sidik-sidik tingkatan-tingkatane hukukil muslimin. Jadi sampean bagi wong Islam, bagi santri sing tugasin besok berjuang paling gak kudu senajan ta kelas rendah gak apa-apa. Nah dengan kepetuk barang sing sampean gak iso ngelingno. Wa wa ta khifdhu ma utu hadza aula bil ijab. Iku lu utama bil ijab lan den wajibno min roti salam so mbalikno salam. Pedoan sanan nalika kanthi ulu salam kan wajib jawabi. Fa innal adza sak temene piloro-piloro fi hadza ing dalam ikilah. Fiada in dalam ikilah-ikilah dija ail hukuk menduru ya gak ada ya gak hukuk ya iku aksaru luwehake minal azat imang piloro-piloro fitar kiro disalam dalam ninggalan jawab salam kek jawab salam bi wajib tapi kadang-kadang sama gak jawab mergo ono perkoro menurutku saya berjuang memang mau hukumnya wajib tapi ini ada yang ngelakoni si jemane caranya balil bala khilafah balil orang-orang perselisian fi anna malal insa'in dalam saat temani bondo ini menungso
Iku ida kana nalikane ana apa malul insan niku ya di okasio siapa malul Islam. Malul insan. Bizulne ra penganiayaan penganiaya bizul midzalim penganiayaane wong kang aniaya. Wakana ana iku ndawana sandinge wakana ana iku ndawana sandinge rujuk sapa iki? Syahadatun wis wong rujuk aja insan ya. Wakana ana iku ndawana sandinge wong syahadatun apa saksi-saksi. Lautakala malamun ngomong wong biya kelawan syahadah laro jal haknya jene bali apa tugas-tugas ilahi marang wong mau. Nek ngono wajib apa wajib ala ngatasi wong dari kamu mengkono-mengkono. Mengkono-mengkono. Apa wis takal lama wis kadate takal lama. Utawa syahadah kena dalik syahadah kena. Wa asuhan maksiat wong bikit manis syahadah kena nyimpen nyekseni. Menunggu saya ingin nalikannya sama roh. Oh si nyolong iku sama roh. Sama iso dadi seksi muka sama roh. Sama iso ngomong. Lalu sampean mau wajib nyekseni mau. Gak nyekseni ya dosa sama roh. Nek sing nyolong iku. Tapi ngene mesti didelok maneh. Engko rugi badine sampean nek sampean dadi seksi kan kamu kena perkara gak karuan. Nek sampean pura-pura gak ngerti ya rugi tapi gak sepiro diitung maneh. Mus balik maneh agama iku noto. Sing ora ku sampean. Aja juga pedoman harus ngene. Pafi makna tarki syahadah. Moga yang dalam arti ini ninggalo dadi seksi tarku kulitah pentai ninggalo sekabai nolak ladororo kang ora ana kemlaratan alat dafi'i ing ngatasi wong kang nolak fi ing dalam daf'u gampangane kasarane begitulah upamane sampean dadi seksi ya gak ana resiko apa-apa wajib sampean dadi seksi tapi nek ana resiko sampean dadi seksi ya pikir-pikir dhisik. Aku nyekseni sing nyolong uang iku. Tapi nek sampean kondo sampean diancam gak karuan ya ora diam gak ngopo. Tapi nek gak diancam wajib sampean ngandan iku sing nyolong. Terus no dhewe. Fa amma ing kana ana penalikane ana iku ala ing ngatasi wong tak abun apa kemelaratan. Aldoron podo wae cah, tak apun kangelan doron kemelaratan podo wae diulak-walik. Bimale ing dalam bondo au jantro pangkat lam yarza mung ora wajib bu ing wong apa dalika mengkono-mengkono. Mengkono-mengkono lam yarza mung apa dalika roja wa syahadah kenek, tak kenek. Tapi nek kira-kira sama nek kapan ngomong dadi ana melarati sampean. Sampeyan dadi seksi nek marang wis gak usah. Timbangane udah di melaratku. Senajan aku iso dadi seksi. Badine seksi limo rugine 50 wis pomong durung. Di anna haqqahu karena sakne tugas-tugase wong mar'an iku den jogo fi manfaati badhe ing dalam manfaati awake wong. Dadi sampean sira kan sampean. Kira-kira iku ana manfaate tagak iku sing roh sampean. Termasuk wa fi mali lan iku ing dalam bandane wong, wajahe lan pangkate wong kahaki ghairi kehake liyane wong. Iku kenek wawi diati arang sono ya kenek di anna haqqahu wis gak usah dimtadak terus noe di anna haqqahu fi'an fi manfaati badani wa fi malan ing dalem kehake ghairihi gak usah mutadak maneh disaun kudu njogo awa'e, duwi'e, pangkate
Aja sampe pangkat duit sampean sirno gara-gara langkah sampean salah. Semono ku wong liya, sampean aja nganti ngrugekno wong liya. Lah sing roh rugi gak iku sampean. Nek kadung tingkat berjuang ya niku angeli. Berjuang. Pelayang dam mongko ora wajib ing wong apa ayuf dia ghairahu binafsi yang ternebusi wong ghairahu ing liyane wong binafsi lantar awak dhewene wong aja nganti sama ngurbakno awake demi nyelametno wong liya ni iso kaya apa ya slamet karo karone lah sing rong ngene iki ya sampean yo ngene iki undang-undang agama ternyata lho nah kok bulet gak karu-karuan ini pelajaran pendidikan tok sampean terusno dewi-dewi naam iya jarene layal zam ini kira-kira merugikan ya jangan dipraktekno wong berjuang sampai gagal saking budune al-isar utai menting no wong liya mustahamun dan sunat no isar menting no wong liya bolak-balik sampean kudu siap kurban demi teman itu baru kelakuan apik pek duit sampean gak popo demi masjid sik mari ini kaya apa kanggo masjid omane kanggo pondok iku namanya isar wa al-masaib di ajri muslimin wata gak patek wata jasumu almasih itu ya iya muka pada kata wata jasumu lbasa itu yang betah betahakan piro-piro kebelain kebelain kesusahan kesusahan yang kena di ajil muslimin kalau arah-arah wong Islam untuk kepentingan wong Islam iku kurbatun termasuk ibadah itu undang-undang di TNI lah mereka al-ithar mustahabun watajas sumbul maso'ib diadun kurbatan ke kata-kata mutioro kita ini ya, sampean kutu betah-betah no kesusahan demi kepentingan santri-santri sampean bisa ini jadi kiai demi kepentingan konco-konco santri termasuk ibadah yang paling top siap melarat untuk kepentingannya rakyat iku no Al-Qur'ane laqad ja'akum rasulun mika arti dengan begitu Qur'an lo diwakil walik tadi ini fa'amma ijabua anapotai majibakan majibakan iku tajas sumul masoib ya tajas sumul masoib rujuk ngisari ufala ora wajib betah-betahno demi kepentingane wong liya yo ndak betah-betahno kesusahan yo gak tapi apik nek sama siap melarat untuk kepentingane rakyat wajib gak fa idzan nalikane kaya mengkono fala layajibu fa idzan ay layajibu betah-betahno demi kepentingane wong liya gak wajib ingkana lamun ana sapa wong yat ampu kangelan wong bi ikhrajil bahaim kang musim balik maneh wedhus sapi raja kaya anizar iso ngetanduran tandurane wong liya yalzamu sa'yu fi dalika yalzamu as'yu fi dalika tetep hu ing wong apa sa'yu mraktekno fiya kang dalem kono ikhrot ikhrotu bain semono kok saiki sampean narikane oh ana wedhus nok jero jagunge tangga sampean usir apa gak delok dhisik nek sampean ngusir sampean wah kerugian pirang-pirang mergo sampean kesusu ya gak usah nek sampean nganggur ya diusir ikilah berjuangno padahal jelas weleh-weleh iku ana kerugian gedhe nek gak sampean usir. Kuwi dibalik namane hukume apike kaya apa? Iku gek contoh ngono iku mau. Walakin tapi
Irakana narikane ono kulayat apora kangelan, narikane ono sopo wong kulayat apora kangelan sopo wong. Pitambi sohi bizarri kelawan ngandani wong kang andueni tanduran. Oh ngandani kene, tambih nggugah kene, nggugah wong kang andueni tanduran minnaumi songo turune. Sohi bizarri, cocok apa tambih ngandani tang nggugah. Tapi nek sing jaga mau turu lah sampean iso nggugah le wedhusmu sak jagung pangredus saya tangi-tangi lho. Iku conto aupi lami utawa ngandani sohi bizar il yalzam wajib bu ing wong apa dalika mengkono-mengkono. Mengkono-mengkono tambih mau. Nah, ini kira-kira mek ngono wajib sampean ngeling gak ngeling dosa. Ngomongnya turun pada gubuk nang jagungnya dipangan wedhus tangi-tangi jagung pangan wedhus ngomongnya saman gak ngiling nang akhirat saman ditutuh ya jagung pangan wedhus kan roh kok meneng ae kena perkara sampean yuk kelasnya kecil ge contoh sampe jagung pangan wedhus Pak Imanu tak review tayang ngelir wakno ngandani sohibu zari watam bihilan ngiling no tau ngandani ngiling no sohibu zari yuka imari koy oleh ngelir wakno wong takrifal kodi ngandani kondi itu hakim bisa ada kelawan dadi seksi saman gak gelem ngandani ring wong sing duwi jagung yuk podo karo saman gak gelem ngandani no hakim mutusi iya daan gak cocok mbek undang-undang mbek oleh duit sampean besok nek dadi kiai kudu sama niku keliru mutusi ngene iku. Iku mbok hukuman 7 wulan kok dirubokno mek sak wulan. Iku labote tanggung jawab sampean bagi kiai kudu iso ngelingno. Pak camat, Pak bupati, Pak menteri kalau satu kan negara tugasnya Gusti Allah. Sopo maneh iso ini gak kiai. Dadi kiai pinter dhisik bodoh dari kiai buyar kakaruan badalika laruh sotafihi utai mengkono ail ihmal ihmali iku laruh sotafihi kemurahan kemurahan fihi yang dalam zat tidak ada tawar-tawaran pokoknya sampean wajib nek mampu ngandani iku arane hisbah tapi bab hisbah ya berjuang karena titik-titik ya walayum kina ora mungkin ayuro iya fihi yang tenjogo sopa wong fihi in dalam zalik al akol yang kang luwe sidi wal atal kang luwe ake sampai membingungkan api ekoyo opo mau mau aksar kata yukol seterusnya karena titik kok sehingga dia ucapno omongan ingkana layadi umin manfaati fi mudatil istighori wis gak ana titik kok ngubris leren kene waktu entek ya ganti siji ne ngenteni titik gak mari-mari tapi membingungkan ya tapi bab pengadilan soal ini gak bab sampean ne jenis sing ngaji pengadilan-pengadilan ya wa amma ismu ta'ala al-muni ana ponte asmane Gusti Al-Muhni ya Muhni ya Muhni. Fala umma Al-Muhni murabba unta raja segi empat iki digawe jimat lho bab iki bab ke jimat. Jimat paling mandi pakai Asmaul Husna. Gusti Allah sing ngendika ngono falilail Asmaul Husna fad'uhu biha. Gusti Allah itu jeneng. Duh, sing jumlah yang sangat pulau sonek butuh apa-apa, jaluk apa guna no jenenge Gusti Allah kanggo sarana jaluk diantara guna no sarana jaluk pakai jenenge Gusti Allah Al-Muhni dikai Raja segi empat balau murabba'un asyaratun 10 kali 10 asyaratun ini ngisor nguri miring 10 mengisor 10 dihitung pandur iki pira ndur iki tak ngitung ya pirang kotakan fimisya ing dalam sepadane fimisya iki rujuke wadah saiki
Nah iki rujuke ngarep iku ae. Rujuke dhuwur iki ayo ning ngarep apa? Fi misiha. Ing dalem sepadane murabaun asharah wae. Tapi murab asharah dhuwur iki padha dhuwur iku lho ngono gampangane. Lah kok bingungi piye nang manani? Padha. Wawa utawi al-mughni yuk tapi dan tulis muni lil mahabbati kanggo seneng biar bisane sama cek disenengi wong bisane dadi pejuang wal kopelan ditompo biar bisane kabeh iso nampa omongan sampean kanggo sapa li jami inas mari sekabeh para menungso iki nguriyo gawe kicimat. Faidah kutipan nalikannya dan tulis apa al-mughni mau fi rikki fi rikkin tohirin yaitu murabak ya kenek lah ya kutipa fi rikkin tohirin yang dalam kertas kang bersih makna kertas ya wahamalalan gowo sopa wong hu ing rikkin ditulis raja muri ini terus disai ke jimat fa inna Allah ta'ala itu yukti bakal paring sopa Allah ing man ing wong ya kena man kena ghina nafsu iku sing repot ghina nafsu itu rumongso cukup bener ghina sugih nafsu rumongso cukup soalnya akeh lho wong sugih tapi sik kurang ae mosok sing mau jari paling sugih sak Indonesia iku entah sudono jenenge entah dioyok ana dhuwur ternyata lho bingung perkara gak iso noto duwike antara nyauri utang bange karo gak seimbang. Ini kok latone. Ini iso rumangsa cukup kaya sampean. Wis cukup kene kurang ae gara-gara bangun gak mari-mari. Wa yasul alaihi lan gampang alai maring man al umur pro perkara ndek dimat nguri iki. Aku gak gawe kok bengere. Gawe no nak saane ya. Wedok nganggur ta gawe. Kene gak sempat. Kakean penggawean. Wa hadzal wifku tawi kila wifik. Yuk tapi den tulis sapa hadzal wifku di kul di mamar skape barang tuli tukang ngarep mau sira. Kena gejimat macem-macem. Wa wa utai hadal wifku kumina asror ta saya rahasia ne Gusti Allah al maksudna kangka simpen kalau nawaran sinar sinar al maksudna kangka simpo doa ya nur anwar pitutu wahadi utai kira suro ayah di suro ku suro ku gambar wifik di ki muri kamata rokoe barang kang ningali siro fisohi fatil atya indala lembaran kang bakal teko iki nguri iki lho karep enak. Wis sampean tata dhewe mulai nulis e iku. Mulai kaya apa runtute undang-undang iku nang dipraktekno engko cek iso. Wa amma dzikru qaimu ana pan dzikir kang nyocoki. Kang ngisi iki nek gawe diisi diseter nganggo dzikir. Zikir yang nganggu biadha ini ismail kan ikilah asma loro asyarifah ini kamu lio karuni uya goni uya muhni ya goni ya muhni itu babi babiku fataku lemong kong ucap wasiro bismillahirrahmanirrahim Allahumma anta ya Allah ta injani ku al goni udat kang sugih fi wahdaniyat yang dalam sui jinjin yang meijin kusyawa ga ono sing rewanya gak kue sampean juga engkau diruang wong akeh bila tilan tanah zat jenengah almu farad kang ijen fi tanzihin nu'ud yang dalam bersihakan piro-piro sifat-sifat was sifatan piro sifat al-muhni tan nu'udi wasifati al-mughni kang nyukupi goniyun mughni ala pake ngatasi hakikate kenyataane fil azalin dalam zaman azali zaman gung riwang liwung durung ana apa-apa biyen wal abad lan salawas-lawasi
Al-Ahad kang ijen ya Gusti Allah, ijen mulai gak ono kawitane. Al-Fatu ijen. As-Somad. Somad itu gak ono maknane pas ya, dadi sasaran segalanya namanya Somad. Jeneng kuwi disejo. Pokoke kaya pemancar persada niki. Toko dindi radio mancare rene 97,2 ya. Iare As-Somad. Te pemancar segala-galanya iku Gusti Allah. Allahus Somad. Kabeh iku butuh bantuane, butuh pitulunge, butuh apa? Ring Gusti Allah. As'alun nyuwun kula kae jenengan. Biwoni dadi kalandara sugih zat jenengan. Sugih jenengan wa tan tanazzuhi sifat dan bersih sifat jenengan. Antak sifat mungkin buka jenengan li dateng kula an ahwalil biro-biro keadaan keandane muhtasab barang-barang kang anyar. Barang sing dianyar asal ika ono male ono namanya muhtasab wa antuhni mugi paring cukup jenengan zati wa antuhni zati ing zat ingsun sejatine ingsun bitauhid lawan nyuwijekno. Nyuwijekno dateng panjenengan. Nyuwijekno ila zati kamar ing zat jenengan. Zati ku yo awakku ne zati ka yo zati Gusti Allah. Zati iso makna sampean, iso makna Gusti Allah. Waktu tohir mungkin bersihakan jenengan sifat yang sifat-sifat kulo bitanazuhi sifat yang antar bersih sifat-sifat jenengan. Ya honi Allahumma hu Allah antau tanya al-honi dat kang sugih agnaita paring sugih jenengan atau paring kecukupan jenengan kenekman e wong sikta kang kerson jenengan min ibadika soal kahulo kahulo jenengan bil arodil ma'ani bil arodin min ibadah bil arodi lawan kok cara sifat-sifat al-ma'ani kang bongso makna ngono bae kang repoti wa agnaita lan paring kecukupan jaman e wong sikta kang kersonya bil bakok kelan sifat tetep lawan tetep bila di dilma'ani itu gak karuan maknani ini ya itu diwajah ya apa itu kok maknani gak karuan bila di dilma'ani klan enaknya piro-piro makna-makna agnaita paring kecukupan jenis alat dunia yang penduduk dunia yang paling kecil penduduk dunia Gusti wujud almaling wujud yang duit bondo wa agnaita paring kecukupan jenis alat akhir yang penduduk akhirat bihusni tawajuh kan bagus yang madep madep marang jenengan nek wong nok dunya sugih duit sukses tapi nok akhirat iso sowan Gusti Allah bi tauhid kan moho suci eno bi tauhid kok moho suci gak penak ya tauhid itu saja wahidun siji nah tauhid yo nek mane pas ngopo yo gak ndek kejob kok moho suci eno nyuwijekno ya nyuwijekno ya nyuwijekno ae Gusti Allah siji kabeh sumber teko Allah sing siji namanya tauhid wahidun siji tauhid napa nyuwijekno ilahe kadhateng jenengan wan nawazil barang-barang kang temurun barang-barang kang temurun fil ma'al ing dalem ma'al iku wadah ae fil akhirati ing dalam tembi murine fil hal dunyane ma'al akhirati ma'al tembi murine temurun bisa no akhirati ma'al iki maksude antuhni mugi paring kecukupan jenenge ing kula bihine ka bihina ka klan sifat sugih jenengan fi kulli awan dong sekabeh mongso. Ya Allah, ya akhiru, ya zuhiru, ya batinu, ya muhni, uzat kang nyukupi. Ya dal jalali wal ikram, ya rahman, ya rahim, wis titik. Mamin abdin ora ana sapa menungso.
lazama kang netepi sapa abdin ala hadza dzikir ngatasi kelah dzikir. Wong sing gelem maca dzikir dhuwur mau gak leren-leren. Ila agna angin paring kecukupan, paring kesugihan ni kene ing abdin sapa Allah bakal dadi wong sugih. An khalqihi ora butuh bantuane makhluk Allah. An iku ora butuh bantuan makhluk Allah. Wa atalan paring sapa Allah buing abdin alqona ing triman, dadi wong triman. Triman berarti cukup. Gak kurang-kurang atamah kang sempurna. Saya kurang 5 menit ini. Faslun bismihi ta'ala ing dalam asmane Allah Ta'ala al-mani'u ya mani'u ya mani'u Gusti Allah kang nyegah. Bismillahirrahmanirrahim. Iklam ngerti ya si al-mani' sak temene mani'un. Apa ta artine mani'un? Huwa iku tau ya mani'un iku allazi zat ya Gusti Allah. Yaruddu asbabal halak. Yaruddu kan nolak sapa Allah di nolak yang ngedono asbab lain sebab-sebab kerusakan-kerusakan sing ngedono macam-macam kerusakan iku Gusti Allah Al-Mani dan nukson lan kekurangan-kekurangan fil adiyani wal abdan apa teh katok itu usahanya fil adiyani ing dalam piro-piro dinun adiyani piro-piro agomo-agomo wal adanan piro-piro awak-awak bima kelawan barang yukholiku kang nulayani apa mahu ing bima yukholiku minal asbab guru juga itu pantas ringgone adian abdan pantas ringgone manek. Ma yukhalifu antus indija halak nukson halak ya penak nulai al halak nulayani kerusakan kerusakan minal asbab sanggup sebab sebab al mu'adda kang den siapno den cawisaken jarobien sebab sebab sanggup disiapno to den cawisno lil khirti kagun jogo kabeh Gustawa jogo nek penyakit ono obate sing jaga. Wa manutai sapane fahima iku ngerti sapa man makna al-hafid ing apine asmal al-hafid Gusti Allah kang jaga. Fahum utai man niku makna wujud, iku makna manik padha karo maknane al-manik. Delok ana asmane iku al-hafid iki padha karo al-manik, gak usah mindoni maneh. Al-hafid diterangno. Wa anna ila sabab al-mulik wa khifzi idhofatun ya al-mahbus anil halak wa anna man'a idhofati lan sak temene nyegah idhofati nyendek no no ngumpul no ngumpul no al-manek ngarepe manek ilah sapa mari sebab al-muhli kekang rusak tapi kok ada sebabnya kok wanti yang juga selamat ya ada sebabnya ngerusak ada sebabnya iku idhofatun nyendekaken ngumpulno idhofai ngumpul aku untuk nyendekan disendekno ini gak ada sendekannya rubuh ilal mahbus anil halak ilal mahbus ilal mahsusi ngono ya maring barang kang den tingali anil langsung kerusakan-kerusakan tapi kok butuh sendean niku nek ana sendean ya rubuh temenku kemani niku sendean Gusti Allah sing jaga sama aja gak rusak, gak tipu, gak apa mergo ana al-manik Gusti Allah sing nyegah, sama gak mati
iku ana almanek Gusti Allah sing jaga. Wawa almanu. Wawa utawi al-maksud anil halak iku al-maksud kang den tuju. Al-maksud iku al-maksudul man'i. Medine ku al-maksud bil man'i ya. Tapi gak ono gak apa-apa. Sing den jogo. Saya ngono sing jogo. Wawa ya tu utai notoke almanek iku anal man'a sak temen nyegah iku irodun neka akan nil hifri maring jogo malah kaya-kaya ada sing jogo sopoh mani'un Gusti Allah sing nyegah wal hifdu irodun man'i wal hifdu utai jogo irodun man'i ku ngarepaken nyegah cek gak tiba dijogo boleh titik kalau gue ngomong seperti ini wakullu hawidah yang tersekabe wongkang jogo iku mani onare nyegah jogo pondok nyegah bocah beli jogo keamal iso pondok aman lho kadang saya keserobotan illa idha kana kejubun nalikane ono sopa mani'un mani'an bisa nyegah mutlakon kamu telak di jamil atau maris kape yang biru bersebab gak iso diharani njogo ini kemen nyegah ini gak iso betul penyegah marang segala galanya kejadian sopa sing njogo ini Allah tok ini sampean gak iso al-muhlika kang rusak wadhal ismu habis waktunya wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.